Nggonmu Banyuwangine endi? Banyuwangine endi? Aku Celuring. Celuring aku. Banyuwangine? Ya Celuring, daerah Celuring. Awakmu ngawine endi? Ya gak mesti, kadang neng hotel, kadang neng Iki ditekoki tenan kok daerah iki lho. Lah iya Ngawi, aku ki daerah Ngawi. Roh aku daerah Ngawine ngawine endi? Ya ora mesti, kadang yo ning arep TV, ning daerahe lho, nyuk Ngawi goblok, aku ki daerah Ngawi asli Ngawi. Ngawi. Aku awakmu daerah Ngawi ning ngawine endi lak nggonku lak Mbak. Nah, karepe Percil ki ngene lho, Dok. Pripun? Aku Solo ki Soloan. Nggih. Nek Percil ki Banyuwangi ya Banyuwangi. Nah, nek kowe Ngawi ki ya Ngawi. Ngawi. Lah ya ngawine endi? Gak mesti nek aku turu kadang yo ning arep TV, kadang. Mbok. Nek pada esuk nang pawon Dik, enak Dik. Kantem Lombok, gosok wamu malah. keparenga Kurang menika Kakang Patih ingkang kepareng rawuh. Oh, njaluk ketoprakan. Iya. Sampai wilujeng rawuh panjenenganipun Kakang Patih Sida Paksa. Sedaten sami wiludes. Mbok bile wonten anu Wilujeng. wilujeng Ding. Ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan sinuwun. Ngaten Kakang Patih. Nggih, nggih. Minak jinggo. Kula ingkang sowan sinuwun. Biar leroke. Piye ta piye ta? Lah wen nang kono lho ngebek-ngebeki nggon lho. Lah ngebek-ngebeki nggon ndase. Sik balik sing apik sing apik. Pripun ta pripun ta pripun kok ora iso pas lho. Kakang Patih Sida Paksa. Kula Kami segengan rawuhipun. anu sami-sami mawon. Tumenggung cepet nek diatur iki. Inggih, kula pangapunten sinuwun. Kula ingkang sowan Gusti. Kula ingkang sowan. Anu, Bos, aku sing mburi ya. Aku enggak usah pateh tumenggung elek-elek enggak apa-apa. Kowe dadi apa? Aku tumenggung. Apa iso? Iso pokoke ngejoh awakmu apa ya bener wene to kok. Nuwun pangapunten saderengipun Kakang Patih. Inggih sinuwun. Sami kawijengan rawuh. Berkah pangestu panjenengan. Aku sulun Menika kala wau nembe gladen napa? Sinuwun. Inggih, yektosipun kula nembe gegladen kalian para kawula ingkang wonten ing alun-alun. Nggih. Sedayanipun sampun samapta. Sedaya sampun saga mbok bilih panjenengan ngersakaken gecak perang gelar gajah sukang lampahi. Sababipun kaladan menika wontenipun peperang. Leres mila sampun ngantos uga rampen bab peperangan menika sampun kecer. Siaga hang lampahi. Kok ae teman. Kancane kapan liwate rono lho kaya Wong nek ora duwe udan negara tata krama bab ketoprak ya ngono kuwi. Cil, tanggal 23 untuk tanggapan ketoprak ning Pondok Nurul Ulum Darul Ulum Ngantang. 23 ketoprak, 24 wayangan nama itu. Lagi gladen. Kok sik kowe mburi tumenggung. Kowe iki nek mburi wong pangkat Kakang Patih. Kula dawuh katimbalan sinuwun dawuh katimbalan. Menika kala wau sarene sampun paripurna. Leres nggih. Mugi panjenengan katuran lenggah wonten mriki rumiyin. Inggih ngestokaken dawuh kasuwaken kepartipun. Nggih, monggo katuran lenggah mriki. Tumenggung. Lho, lah kalih. Dawuh. Tumenggung katuran lenggah kene. Wis cukup ana kono tembung ya. Nggih, nggih. Aku mau kepengin banget nyumurupi kepiye pegaweanmu nggonmu ngrangkep ngopeni jaran. Ngeten menika jaranipun kula pejahi sedanten. Mbok bilih wonten lepat kula nuwun. Ampun. Dek kene lho banyune enak ning kene. Nek kono bek pindah rono lho. Rumah aku sampean gak wong nek dijak sampean ra iso dadi ratu gak iso sampean. Lho kok iso ketara dadi ratu gak iso. Aku ki adil lho aku. Adil apane kancane pengen gejoh ra iso. Nek dhek gak iso dadi ratu. Aku mau dadane apa? Iki ning warung dadi ratu telu. Masa ta? Ning warung dadi ratu ping telu dhek. Ratu apa, Dik? Ratu Kublas pokoke. Warunge Yah karo warunge Rum. Lho kancaku judul. Lah iki lho. Karo mangsaku wong iki mbok sing fair. Jadi lah dadi ratu iku kudune mbok karo Tumenggung, mbok karo wong Duran karo Bawan itu harus sama. Ya apa iso nduran karo ngisoran kon padha. Masa terus sing ngisor nganggo rok terus ndur yo nganggo rok bentuke piye? Pikirmu lho, pikirmu. Oh, nganggo mikir, Dik. Ngene lho maksudku kocluk. Iki jan angel omongan karo awakmu iki. Maksudnya iki antarane yang di atas. Umpamane pimpinan kalau sing ning ngisor banget. Di atas siapa? Dijelasne lho, menek tower apa kambing? Nah, jelasno. Angel gitu, angel iki. Maksudnya antara pimpinan karo bawahan kudune iso nyantol. Jadi jadi pimpinane ngalor ngidul nggawa kawat. Maksudnya iso ngene lho, Dik. Anu lho, bareng iso bareng lho Mas Dik. Lah nek bareng terus bojone sing ngejak sapa? Angel men to percel iki. Iya to, kono pangertane angel.
masa terus pimpinane kepala desa metu terus rakyatnya dijak kabeh ngono. Ya gak iso no. Nah, Omongane Pak Eko kon mangan sate kabeh. Lah ya rugi no. Iya tuh bocah iki maksudnya kemauane Pak Dalang kuwi. Pak Dalang karo awake dhewe iki ben padha lho, Dik. Ya ora iso to wong kono dalang kowe dagelan lho. Sik, genah iki nek kowe iki ndelok kemeren karo aku kok. Lah kemeren kowe. Kowe iki lak dagelan. Lah kok kon padha dadi dalang kowe pengen dadi dalang piye aku tak dagel. Apa iso kowe? Moh, aku dadi dalang moh. Lho kowe ngene gak tau ngene lho kowe iki. Lah ben iso aku ngene lho, Dik. Decek sapa? Moro tuwa tak jejeki bendina aku. Aku tenan aku. Keperak kuwi lho, keperak. Iso. Aku gak aku lak dadi dalang. Banyak apa lho? Dalang nyanding gebok awake dhewe kan tetep nyanding koyo mening-mening ngene iki. Gak. Lah masih debok dalang ora iso maju rek ngomong. Ngenyekmu dalang ki maju lho ngarepe jaranan campur sari komplit iringane kompak. Maju dalang Pak Dekle iki dalang paling maju sak Kediri. Ora iso. Lho kok ngarani ra iso lho? Maju ngantem debok kok goblok kira bocah iki. Bocah kok Jelas to. Iki jan pelecehan to. Lho wong maju kok ngantemi debok kok ora iso. Anu to, paling sembarange didelok dari anu wajah, akiyunya. Wajah karo aki dadi wong iki lho lek potongane ngono ki akiyune kenting ki ndak iso. Ora iso. Apa meneh tembung-tembung sing intelektual, ora berpendidikan yang berkualitas dan berkuantitas, ora tunan wong paut ditokne kok Dek. Jan opo Awakmu kurang edukatif, awakmu termasuk anak. apa kuwi? Apa edukatif iki apa lho? Ya sosiologi lho. Lho. Apa kuwi sesuk? Alah ra nutut ae. Rupamu kaya genset. Nah, Jangkrik ngelone kancane kaya jenset. Sore sosiologi nesu. Kaya dhewe iki gandeng-gandeng turunanmu, mbokmu kaya apa rupane? Lah nyapa mbokku nyapa? Mbokmu lambene kok bajul rek. Nesu dol aku wong tuwek. Mbokmu. Lho. Wong tuwek lho. Wong Kalenono Nesu to. Kalenono pisan. Wong tuwek pangeran katon lho dol. Pangeran katon lho iki. Lah kok boyok-boyokne. Ayo nyambut gawe sama ya tekan rumah. Wis penak-penak ketut-ketut rumah samu apa rumah samu. Nek perlu aja mbokku. Ngoro tuamu sing bokoke gedhe sisih lho kon rene tak ceklek pisan. Rumangsamu darai jangkrik tenan bocah iki. Cah iki kok teko kene iki ditanggap kok malah geger piye? Ora tuane omah ra nyapa-nyapa kok bokong gedhe sisih mlakune bae kencing ngene lho. Ya karepku Aku lambemu ora ngono Dek karepku ya. Karepku rasa lambemu kaya ngono bapakmu lho lambene kompor gas kon rene. Tak antemane tak bacok. Lho. Piye? Kengulonen nih. Apa? Hati-hati lho lemu ngomong. Kurang dhuwur to. Kurang dhuwur. Hati lemu ngomong. Nek keduren Ngomong sak ngomong kudu hati-hati. Kurang dhuwur. Nyandak tekan bapak bareng. Nek perlu aja bapakku. Bapakmu sing lambene kaya baduk sumur kalau kon rene. Tak ceklake pisan. apa? Mangsaku. Kok keduren gak cari iso bekan. Awak dhewe Banyol niku wis entek bes kapapat lho. Nggih. Wong iki daleme bapak sate. Alah. Iki daleme bapak oke sote. Oke seto. Eko sate. Bapak oke seto. Yudo. Pak Eko sate. Nah, jelasno. Pak Eko sate. Nah, iya bener. Loh bener, Dek. Bener. Oh iya wis. Bener kok iso mbok. Iya. Nggih, wonten daleme Bapak Eko sate menika. Bapak Eko sate. Wonten napa niku aja? Karo Ibu Sriantun. Oh alah, Bu Sri ta? Ayo, Bu Sriatun. Sing biasa teng Nun Sewu teng pundi niku? Dodol sate. Sate lor dalan. Bu Sriatun niku nek kalih Bu. Sampean wis tau kenal kali. Bu percel niki nggih Bu Sri ya. Bu Sri Gala ya. Apa? Bu Sriatun karo Pak Eko. Lambemu tenan kowe. Bu Sriatun karo Pak Eko. Sriatun sapuntene Bu niku ora dirandat. Saestu Bu Sriatun to. Bu Sriatun ala sing tepung kae. Lah nggih. Lah sampean rono nyang warung karo aku terus mulih kebentrotan lah iya kae. Jenengan kalih tiyang setri jenengan sing mlakune ngene. Lah. Iya lah. Sing piye? Sing bojone Pak Dekleng roh mlakune apa ora? Iya piye? Ya pasti pantes to Pak Dekleng wonge ya bagus kok. Iki ya diomongne ning kene aja diomongin. Lah ya piye mlakune lho piye? Mlakune piye? Aku dhewe ngetutne kaya semper-semper piye. Mlakune piye? Tak celuk wonge kaget ta. Lah umume nek wong itu mlakune kan ya biasa tetep manis lho. Mosok Ora ngono, Dek. Lah mlakune piye? Tak celuk kan kaget lho. bojoku lho, bojone ku lho sing ngekek. Bas, lho, tempo
pundi? Lho Mas Percil badhe tindak pundi, Mas? Mosok mama ini kan ngono kuwi. Mosok terus mlaku niku kuwi jane wong apa? Kuwi pelecehan kuwi, pelecehan. Pelecehan. Kuwi jane wong apa anakan kalkun? Ora ning ngono, apa saking gagal jinjit dadi mlakune sok. Ngono iki jenenge pelecehan. Pelecehan. Ngono-ngono wae kok. Nek aku karo mamae ora apa-apa. Ora apa-apa lho ngono kuwi krungu mesti nesu. Nesu. Sok naik. Kowe iki jan kebacut. Ngene. Kebacut jenenge. Iki Pak Eko karo Bu Sriatun kagungan kersa, mula kramake putra kakung. Kersane. Oh, lho wacana. Kok kersane piye niku? Wacanan lho. Iso maca perang. Tegese kowe iki dadi pituwa iki iso gawe ular-ular. Aku sik nomor kon tuwek lho, sampeyan wis tuwek. Wis ono ndek aku. Aku jelasno to, jelasno angel cah. Kowe iki lho tegese karo Pak Degling iki kon ular-ular. Lah aku kok teko ular-ular barang iki. Ula-ula iki lho terus bos apa? Angel. Kowe kon ngomong. Lah wis ngomong lho jangkrik ket mau wis muni ket mau nyanyi wis mantene iki lho tuturono. Wene nuturi manten aku dhewe urip kurang karuan. Lho Angel iki lho. Angel iki. Angel omongan mesti ae. Angel mentok. Lho aku suwe-suwe karo kowe iki kok. Sedih aku udah kowe. Enggak aku ngisin-ngisini kowe to ngono kuwi. aku sebagai kacamu ngisin. Ngene iki lho. Ngene iki kedadeane. Mulane aku ki wis omong bolak-balik. Ya aja nangis ah. Ngono ya nangis. Lah aku tukane. Tukane apa? Ya apa? Tak tukane sosis ya. Ma. Apa? Ma. Tukane apa? Wah, aku njaluk mie iki. Ya cok tenan ki malah. Uang karo masaku. Heeh, jelasno to. Endi? Nya. Diwaca. Bisa berak. Rokok endi? Rokoke. Nyambut gawe rokok. Rokoke apa sih? Apa sih? Apa sih nang nikmat. Lah nggih nikmat, tapi campur-campur jenengan mesti. Lho ya mesti. Endi ya dik tulisan Endi apa tulisan? Golek. Kok balik. Ula iki fotone neno. Oh. Pak opo? Aduh kesuwen. Kesuwen. Mie dipepetno. Meteng. Oh padha pekoke ngono sing apik. Ya lek iki lek percil jelas. Kok iso? Ngentut. Ada. Jangkrik. Iki lho. Sing jelas. Oh iya. Mas Putut Dwi Adiatma putra Bapak Eko Garing Widodo Garing Ibu Garing Sriatun dikurung Pucu. Aduh. Ngene lho iki lho Pak Eko Garing Widodo Garing Sriatun dikurung Satak. Aduh. Ngene lho Dik. Aduh. Mas Putut Dwi Adiatma putra Bapak Eko dikurung Widodo. Cil. Garing Ibu Sriatun dikurung Satak. Ngene iki aku gelo aku mulih dhewe lho. Tutukno lek ndalang lho. Ngoco kowe ngisi-ngisi aku lho. Iya to. Iki pas nggon garing ki aja mbok waca. Lah terus pas nggon garing iki colotana. Loncati. Loncati, coloti dicoloti. Aja nganti diwaca. Wi, putra Bapak Eko. Apa kuwi jenenge? Widodo. Bu Sri dikurung Satak. Dikurung Puncu. Oh, akeh bae sing ngurung iki. Pak Eko dikurung polisi. Gelo aku suwe-suwe ae. Nesuan diyutak nesu. Maksudnya pas nggon garing Ning anane judo karo aku pegel ya perkara kowe. perkara awakmu. Jangan ngisi-ngisin kok. Sedih. Aduh Banyuwangi kok Satak maca ora godak lho. Lah ngerti iso maca dhewe mbok tak diwaca dhewe kono kok nyapong kancane lho. Lah kudu gayane Lah akeh. iya pegawe aku akeh gunane kowe iki dadi Gaya nopo ket mau ngomong tok ae. bocah iki. Gayan di. Wijaya Jawi. Wong iki berarti nek omong dhewe mesti biasane wong apa, Dik? Yo gendeng no, Dik. Berarti Dik Gendeng. Aduh. Dek iki wong apik, Dik. Dek nelpon awake dhewe kok megawe. Sorry, Bos. mangsamu. Ora iso. Sorry. Engko tak tukone nah. Lah opo? Tak kei sprit. Alah wis njaluk ae kok. Lah Dik engko tak tukon apel. Lopo karo masa. Wong enek. Iki derekne bose dhewe. Sapa ten ora kenal Bapak Degleng. Paling tidak awake ndongakne kanggo manten Mas Putut.
karo Mbak Rima Amelia ugi keluarga Agung Bapak Eko Sate mugi-mugi tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti ngono lho jaluk aku ki temanten bisa atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen renggang gula kumebir pulut pindane Betara Komo Jaya lan Komo Ratih atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen sakinah mawaddah warohmah enggal pikantuk putra saleh amin migunani tumrap nah bocah iki koyo ngomongnya mbok madhep rono to kae rumah saku migunani tumrap nusa bangsa lan agama amin amin bisa dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warohmah lah kaya yuda ngono kuwi lho karepku apa iso dek manten Mas Putut kalian Mbak So Allah ini Adiatma Mbak Rima Mas Putut karo Mbak Rima dongaku sito aja nganti pegatan nomor loro kudu kelet lak perlu kelet anu dilem LT ku dadi ngalor ngidul kelet terus ngalor ngidul dua itu nomor 3 urip awake dhewe ndang meteng wis cukup nah ya lek rapi ping pira pisan iki ngono apa piye iya no aja nganti pegatan rabi sepisan kanggo selawase tung tak tong oh ngono ya ayo tung tak tong kudu siap tung tak tonge berarti iki lah aku ngomong ngene deng chemistry-ne yoga iki kudu gamelan kudu tanggap gamelan kudu tanggap nggih berarti Mas Mandan Mas Putut kalian Mbak Irma iya Mas Irma ya Rima Mas Putut kalian Mbak Rima aja nganti pegatan dalang pada malam hari ini didalangi oleh Bapak Degleng. Hadirin sekalian, ludruk gaya baru yaitu pimpinan Bapak Degleng, ludruk Sukonedo. Jan gak penak sing apik gak penak ludrukmu gak penak Lah apa tadi jeneng? Sukobudaya Sukobudaya ludruk Sukobudaya masih bersama dengan sound system apa jenenge? RCF pada malam hari ini iya Dek Cil acting masih diperankan langsung oleh bakul letek yang ada di sini ya, terus? Dan tidak lupa saya doakan untuk masyarakat Sata muga-muga lomboe tetap larang tuntak malam hari ini lain daripada yang lain akan mengambil cerita kepahlawanan cerita yang bersejarah Jawa Timur dengan lakonnya Tasrih bos kowe jangan rusak aturan sing musuhe Saidu lho Dek Saidu dengkulmu Paidi oh Saidu itu Kang Cerop Sarip Tambak Loso ya iki mang ludruk Bapak Ibu hadirin tamu dan yang berbakti wis koyo rumangsaku alah neh Dek apik kok engko neh awake dhewe lha ketoni penyanyi tapi ngene lho to pripun apa sing didhawuhke karo Percil iki mang minangka ular-ular temanten betul aja nganti temanten ki rabi bolak-balik tetep pisane selawase ora entuk pegatan rabi pisan kanggo selawase awakmu ben pira aku pindho aku pindho apa wae telu lah kalau pengen akeh lho ngawur neng dinggon duwe Dek ora siji lho kok ku cadangan wong lanang iso koyo ngono ki karepmu piye kaya lanang-lanang dhewe wis titeneno mulai ngalor tak remet pokoke kaya rumangsaku niki wonten daleme Bapak Eko paling tidak beliau itu usahanya sukses sate kambing Pak Eko sapa to sing ora kenal karo sate kambing Pak Eko weh jan tenan kok Cil satene gurih enak tapi kowe aja mangan nyapa Dek kolesterol awakmu darah tinggi aku kena kolesterol kowe kena kolesterol darah tinggi ta layak karo
Kara-karamu itu kurang sehat, jadi jangan sampai makan yang kolesterol dan makanan yang mengandung kadar gula yang tinggi. Seperti kambing. Karena kambing atau wedhus itu mengandung kolesterol, lemak. Alah. Iya no, mengandung lemak. Aduh. Iya no. Ora iso to, Dik. Lah kambing itu mengandung. Kambing atau wedhus itu mengandung cempe. Jadi ngomong apa tak tapuk lambemu tenan kowe. Lah iya toh. Kaya ngono lho. Masa nek wedhus terus ngandung lemak, kolesterol, ngandung ya cempe. Bener nek sapi mengandung pedet. Ngono ya, Dik. Ya iya toh. Berarti kabeh ki mengandunge anake to. Anake lah awakmu kewan-kewan ra pengalaman. Ora pengalaman. Enggak, aku roh tapi ya awakmu apa roh? Lho. Roh suarane wedhus. Aku suarane wedhus roh. Piye? Mbek. Lho, kaya pantes Dek. Nyapa kowe guyu to? Aku ngewangi Yuda kok. Guyumu ra penak, guyumu. Ora kok ora penak. Lho wis bener Yuda. Jan kaya wedhus bener. Suarane wedhus. Mbek. Lah ditakoki ya Bos, aku ora jawab jere ra iso. Sapi. Mo. Pinter. Berarti ya persis ya Dek. Mirip-mirip. Sapi. Mo. Pitik jago. Roh berarti. Roh ngerti. Pitik jago piye? Lho. Sane tumo. Aku gak ngerti ya. Raro. Ngono jare pengalaman perhewanan iki lho. Tumo iki lho ning ndi? Ya kowe kudu iso. Wedhus piye? Mbek. Sapi. Mo. Jago. Tumo. Tumo ya apa nek suara? Ra iso. Jajal. Ya iso lho ngaku wong pengalaman nek sekolah kowe dhuwur. Suarane wedhus. Mbek. Aduh wedhus cuwilik. Lah aku sik 300 gudiken ya. Cilik. Gudiken. Cilik iki tak tawani mripake kowe ora dinyang. Dinyang. Tibal. Umpamane suarane sapi. Moh. Sapi Dik. Sapi gampang muntah gitu. Terus Terus umpamane suarane pitik jago. Oh, masuk Jago Dik. Kepitikanmu apik Dik. Kepitikan. Nggih Dik. Suara pitik. Kowe cekuk lho. Lah umpamane suarane tumo iki lho. Suarane tumo kuwi ngono. Ayo lah. Endi to suara tumo? Ora percaya nek bojomu metane anakmu. Enek tumo. Walah. Kuwi orane tumo, kuwi lambene sing metani ta wong. Kowe rumangsa. Gawe apa njajal ndek bedakan apa masalah sembarang lah kula nuwun sewu. Wong tanah iso subur, petani iso subur ki anake kewan apa sene iki? Cacing terus cacing iki cangkeme ning ndi? nang arep. Apa enek cacing cangkeme ngarep terus mlakune ngene. Mlakune mengguri. Apa nek aku mundur ngene nerai sembarang barang nang ngawur. Nang iringan. Apa nek cacing kok lambene ning kira mlakune ngene apa piye kok rumangsaku wong raruh kok. Lah cacing lambene cangkeme cacing ning ndi? Cangkeme cacing iki gampang golekane. Cacing dicekel tangan kiwa ilik-iliken. Nak meringis berarti cangkeme. Oh, berarti awakmu nek prei gak ndakeli ngilik-itik cacing ya berarti. Kegiatanmu. Ya iya kegiatanku ngilik-ilik cacing timbangan awakmu goleki. Kuwi mang rumangsaku. Nek sapi suarane ya emoh ngono ki sapi. Wedhus mbek jago kluruk kroyok. Suarane uler. Bongko. Isin aku. Kuwi tumo. Ilik-ilik. Ra isa. Padegleng. Apa kok aku suara Sound system. Lah ngawur jawaban. Apa suarane ular? Suarane uler nek pengen roh. Pucuk. Oh iya. Oh iya sing ngene. Pucuk. Apapun makanannya minumnya teh botol sosro aku Tetap Pucuk. Iso kowe. Bedak apa nah? Aku lak nuwun sewu. Lah jenengan kedah-kedah bedean. Loh, iso aku. Ayo Akeh dek. Ayo Cal, bedean aku. Isin lho mengko rasa. Iki kuwirangan lho kowe. Pak Kuwirangan. Degleng, mara tuane stroke gara-gara bedakan karo Pak Degleng. Moro tuaku ngeblak-ngeblake perkara bedekan. Iki jago bedekan, Dik. Oh iya. Lho, boleh dicoba. Kewan apa sing pinter usaha? Apa enek to, Bos? Kewan iso usaha. Wedhus. Salah. Sapi. Salah. Pucuk. Alah, ora iso. Ayo to. Pecah ndasmu kowe. Pecah kowe. Apa kowe apa ya iso kok rumahku. Sapi. Salah. Wedhus. Salah. Cacing. Salah. Apa? Lah napa kewan sing iso usaha? Kodok. Lah kok iso? Nanya apa? Rokok. Ayo.
Kowe kewan kowe. Piye to Dik kosok. Dalang kosok kaya ngono iki piye to Dik? Ayo. Rumah saya kayak Rokok. Lah kodhok iso. Mulane kowe iki jek percaya. kadang yo gak rokok kadang yo ne Apa? ember ngono kan. Iya iya. Bakul hampir karo bakul rokok. Sampeyan Salah kowe kalah Iya kalah kowe. Dadi aku ya iso. Kowe jek ngayal. Kowe jek ngayal. Ngayal, Lho, kowe iki lho jek percil urung kodhok kok ngayal lho kowe. Kowe iki cek percil urung dadi kodhok, Kowe Dik. jek percil urung dadi kodhok ngayal. Kodhok Tapi iki suarane iki orok-orok. Lah iya ke jelas mulai kakadan. Rokok. Duduk, Bos. Kuwi orok-orok. Lah cek ngayal kowe iki percil kok. Kodhoke apa kowe? Apa kowe? Kowe iki cek percil. Kok tak antem bosok kowe kok do ngayal. Engkel wis elek Iya, iya. engkelan. Jangkrik ngeleng-ngelene kancane rupane kaya boy ngene. Wah, jahat. Boy. Boy mati. Aja. Nun saya kula pitik niki. Ya. Iya. Jenengan semerap pitik. Hah? Pitik Pitik. jago semerap. Ya krungu. Ngerti toh, Sampeyan ngerti pitik mesti. jago. Apa nyapa bedane pitik jago karo menungso? Lak menungso lak nyebrang kok mesti tolah-tolah ngene. Tapi lak pitik langsung ucuk ngono ora Tapi tahu. pitik kan duwe pikiran. Pitik kewan karo menungso ya arep piye panggah beda. Duduk, Bos. Pitik ora sekolah kok. sekolah. Ora, pitik lak nyebrang ora tau tolah-tolah langsung gini. Lah lak menungso iki mesti lak nyebrang titik tolah-tolah ngene. Lah ngene Lah sebabnya apa pitik kok gak tolah-tolah? sebab mripate ning pinggir kene karo pinggir kene dadi roh kono karo kono langsung dik lah lan nolane antem cengele briyek bongko pitik Ra logikae bedekane. Allah. lah timbangane rokok kuwi mau Dek ayo Lah pitik jago roh. roh Pitik jago kene kluruk melek apa merem? ya lah pitik jago lah kluruk ya merem sekno Ah, salah. ya melekno Salah. lah pitik jago lah kluruk piye Pitik jago ki nek kluruk cukurukuk. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Weh. sampean duwe bedane lelekan Akeh bedhe. Nyapa bedhe ana elek. Tak biacok bedhe ana elek. Jadi akeh deh. Kewan apa sing sopan karo menungso? ora enek lho Bos Lah enek. Kewan Sopan. pitik Basa ora iso pitik imunine piye? kukuru ya Kukuru ku sopan. pucuk Itu kuwi ya, Dek. Ora iso. Apa, Dek? Angel, Dek. Lah pitik napa sing paling sopan? Kewan apa? Ya banyak. Ndak Kok banyak. banyak. Iya no, mas. Sopan. Alah Dek sopan kirek, Dek. Kire apa enek iso? Oh kirek nggon kowe tak antem watuhe basa e. Piye? Kenging. Kuwi kaing-kaing goblok, kuwi kaing-kaing. Piye? Kuwi kaing-kaing lah. Lah kireke apa kowe? Kowe kok iso Lah yo ngeyel. ngeyel lho. Kowe iki dadi wong kok ngeyel kirike kono. Ngeyelan kireke kono meneng ae kok. Ora kaing-kaing kae kaing. Kenging. Ora kenging kae kaing-kaing. Kireke apa kowe?